Matur nuwun. Wah, dan gayeng Pak Trimo pokoke dalu. Nggih, meriah Cak Yudho. Luar biasa dasane. Pokoke gandengan jenengnya. Wah, saestu. Joget kanu pripun? Wah, jancuk. Nek perlu mengke sindan-sindan niku mengke diwarahi joget kalih Mas Komat. Piye carane joget dangdut sing apik? Nggih. Nggih, Cak Yudho. Ingkang badhe ngesakaken kula. Betahkan bintang tamu binjing oleh kerson jenengan jenengan sama pulau bel lah teman. Nah pulau tengkutong ngawi mungkin terus raga teuke. Sedangkan bel gawe telepon apa gawe sepeda motor. Betul sepeda motor. Tinggi. Kayu dong di pasaran ini buka dia cukup. Cukup. Ah, apa yang bisa buka ji beres. Dan ini kalau tinggalin jenengan jongin buka ji pun limo. Loh, 6 pak. Oh, 6. Tambah malih. Sampai berarti ditilap sita. Wah. Nggih, mboten apa-apa nggih. Jalane Pak. Lah iki kok. Cinta lagi impuran iki kok. Lah nggih, Mas impuran iki kok nggih ta. Lah jalane kok jalane kalih pelawak-pelawak apa lah iki. Apa cinta? Niku pun. Lah iki pentung kota ngawi wau. Ya apa kuwi gumbu kasmara. Gak itu, gak itu. Jangan kalian pengendangnya betul gati dong, cek gati. Sekali sistem. Oh Pak Bas, Pak Bas sudah. Jadi nak keluar kalau Pak Bas nego. Kulo suwone Pak Bas. Kulo suwone Pak Bas. Pak Bas. Pak Bas, gua konco. Plek kau. Dan ini kulek tarungan pitik kalian mulai. Kan jadi mau sendang. Tarung ayam. Oke. Sabung nih kok. Oke. Sabung jadul. Oke. Mau sendang. Karena mau sendang. Aja. Ini termasuk Yudi. Budi. Saking kula Mbah Doyo kagem kelompok tani kroncong niki wau nyuwun bumbu kasmara. Kasmara. Kae kang ngendi? Napa iki lho Mbak iki lho. Kawula sedaya iki jenenge Mbak. Nggih. Juga te barang parane to, Mas. Nah, sing penak iki ya. Dadi ben cinta-cinta iki ben iso ngono lho. Juga ya. Gak usah malu, itu ya aku lorat bisri ya. Kan dites, marah-marah pamane lagunya kok, pamane lagunya bubuk kasih marah, biar kenan lu anu kendangnya sangat kuno ya, jajal ya ini maju ya kan? Yang liwat, aku kaya alon-alon temponya alon berarti ya udah, tangan kanan kono arep nyanyi, terus nyanyi belane ben kene, kono diwarai joget se. Nah. Lah kapan iso betah. Suarane kaya kucing. Wah, lha niku model nek niku. Ayo. Ini mantu sih, mantu sih. Lagi buat cuci. Rasa angel, dah, sampai tangan sampai. Ayo. Masuk angin Pak Trimo. Sing rada angin, Mbak Amber iki masalahe. Pokoke sing angin. Engko kabeh pokoke
lapar geni pokoknya ben. Ayo tangannya di samping, tangan di samping nonggong baik. Bar iki nggo, engko sampean sing marani. Ora kon joget to, nyuntikne. Nyuntikne yo ora sehat kok. Ayo, monggo. Ayo, dua langsung. Ayo. Lah iki apa dia to? Dai to, dai to. Kula mboten nipu lho nggih. Entene nggih serat iku njenengan maos. Lho. Gak nipu lho, Bang. Podang kuning, Pak dalam gubuk asmara, wonuwun gendeng trimo asmara lho. Walek, Pak dalam gubuk asmara, wonuwun gendeng aja cidra, bojo loro. Lah, bojo loro, oh loro. Lah terus ana apa? Bojo loro kena bojo loro kena godo. Kena godo, kena godo. Kok nanti dureng kelontokan, leren rokokan. Cacat sampean satu kula satu. Oke, oke. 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 Apa? Diwaos riyen. Cakomet. Oke. Diwaos. Oh, dak yo ketoke yo lek nang gengkoco kok kurang pasito. Pak dalam trimo asmara, saya minta gending podang kuning. Ojo cidra bojo loro bojo loro sangka aku kanca lawas ngendi terima kasih rak pun paham saking kene matur sembah nuwun godhong dima merangi terus besok sing kuwasa sing bales ngene iki ditambahi amplop sing ngene iki sini jan gak apa-apa to ya jenenge kuwi lho nggih kono gak apa-apa sing ngekek iki lho bangkrut iya Pak ya parano juga iki padha anu, dora, anu, wis dipikir kene, Pak. Sebelah kanan saya. Ya, sebelahnya sebelah kiri. Musik, musik. Iki tempone kalem apa harus cepet? Rasa cepet. Oh. Nanti tangan kanan di depan sini. Depan sini. Di depan. Hitungan ketiga langsung dicoploki ya. Nanti lah, juga tahu. Juga kan dicoploki lho. Hah. Karma sih. Lawang dalam kan sepelek naro pelawak soko ngawi atau soko bujo negoro pas ampunnya jangan banget tak sakane ah eman ngici kita ngici lawan saya kelet rati saya itu sama sesok dia sama berani cik loro ini loh gak mati subasah berat cik loro tasik anu cik sikwi marahnya singgini-gini malah berjati apa yang bisa nulengser kok itu parah amat apa? Langsung bisa kurungu dewe apa? Boe tau sakit apa? Urutannya siapa mau? Urutannya nah gubuk asmara
siap. Bukan semalam, sing tulung, sing pecahnya sampai yang sama, yang guru ini kan penari latar. Oke, contoh. Mas kesannya buat terkait dulu. Oke. Sama Raja Raja, sampai penari latar. Guyangannya kadus mas kumet, gini kan, ke? Saya sebagai instruktur. Oke. Saya sebagai juri. Sampai tahu? Juri. Jadi memang terima. Sampai si juna ayo, terima apa juri? Juri. Juri, iki dudu terima berarti iki juri. Iki juri. Asmara. Halang iki juri. Juri. Kok disekseni nggih? Nggih. Iki nek nyelok iki ampun terima. Juri. Juri. Iri kabar iri. Wah, ngajak perang iki. Ya mboten kok perang. Iki lawak ngawi ngajak perang. Angel juri kandhanan. Yudha perang. Juri. Juri. Bersama juri loper. Wah, juri loper. Apa loper ini kok ra ilang? Thank you.
hebat. Juga tanya ya api Mas Komet ya. Beri pencak Yudra cocok. Cocok. Beriang ya. Saya su pak. Oke, dipun pitangka di malih. Lanjutkan ini ya. Iki. Iki kan nanti kerjaan capek bu dokter ya. Iki betul apa-apa. Kita mengatur nih. Iki, Eva ini, Santi ini. Santi pun. Titi Estika Setiawati jadi ini. Devi. Apa mbak? Iki ini. Orang capek bu dokter. Kaji ya. Serah. Tak leros lagi. Oh iya, Bambar. Bambar. Mau nggak tuh sendiri dengan nyuwun gerajakan? Ya, enten. Bodoh, jadi gini mau. Lo nggak tahu supe? Iya. Ada nggak ber? Monggo nggak ber? Kemau? Bijin surau kalau kempal nih kali tak judul malah. Kau tahu pun camat. Iya, tak pun tahu. Datang cendono. Sing job kula niko sejatos sing kan petang ibu aja sistem awanan mbak. Oh, nggih. Bersama bijin di bawah kula. Sampai tak ter mana? Tak ter tak ter ke lo tak ter ke lo kan ter beten ter kan apa lah kerajaan siap loh penari latari kok terus saya lenggut ini penari latari harus sampai kok iso api pun tau mas penari latari ancani nyanyi apa berdendok ayo ha Thank you.
Panji nggih. Sampun iki nut nut lakune jaman lho Pak Musari nggih. Panji. Musari. Lha iki tak yudho. Panjen jaman sak niki niku al insanu akhirul jaman. Manut kalih umbiyaing swasana kemajuane jaman lek wayang niki campuran sari niki. Nggih, Pak, pun jamane. Lah terus tak yudho. Niki tesih. Kalih niku mengke mawon mengke kersane nembang kaler mengeng kalih unang-unang. Oh, dan. Ngasohaken sarira salatane istirahat nggih nglajengaken lampah sanipun wonten critanipun mula nduk ayo nderekne panjenenganipun Iwan Karya Dongso tumuju ana ing pasanggrahan sanggrahan wonten ing Lidah Jonawati. Oh ngono Pak, kripik gedang kripik telondo titik ikang padha rata. Kalau insanu masuluh kotok wani siandu manusia uleku gudangnya lari pabrik luput ya luput nyur pangapura ayo nenek di penjalani kali ya dongso ngelir jumi orang pangwasan yang ganti ayo tak dirik nih mak kandang ningkang sekar gadung ayah